Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneng ambe Cak Basman. Salam Lumajang eksotik pancen pol. Cak Basman saiki ono ning desa Pandanwangi. Apa kok dijenengi Pandanwangi? Pandan iku godhong pandan, wangi iku ya wangi rek. Pandanwangi iku mbiyen gedhe. Terus nyampe tinggine dibagi loro. Dadi Pandanwangi ambek pandan arum. Wangi ambek arum. Sakjane lho padha ya. Wangi ambek arum iku artine padha-padha. Lah, ning mburi ku iku ana gladak sing saiki viral rek. Gladak iki jenenge gladak selok wangi. Ana sing ngarani gladak Pandanwangi pisan. Lah, ning daerah cedek-cedek kene iki ana padang savana sing uwomba. Lah, saking ambane padang savana iku, aku kate nyusuri teko daerah sebelah sisi kulon sampai kok totok wetan. Padang savana e kaya apa? Ayo, bareng-bareng ditelok. Apa impen-impenku padang savana iku sesuai ambek kekarepanku? Nek bahasa Indonesia nih, apakah harapan sesuai dengan kenyataan? Ekspektasi sesuai dengan realita. Ngono lho, rek. Oke, dulur. Ayo, bareng-bareng. Melu Cak Basman nyusuri padang savana. Lah, aku tak nunut iki, rek. Cek nih, cepet tekane. Oke? Pak, nunut mereka, oke? Lah, saya iki lur. Mangkane wis tak janjeni. Lek tak janjeni padang savana. Nah, iki wis tutup panggone. Cuman saiki tutuke blok sebagian sebelah kulon dhewe. Lah, pemandangane kok ngene iki, Dulur. Lah, blok sebelah kulon dhewe iki sing biasane digawe wong-wong viral-viral iku. Sing biasane joget-joget, ondolan-dolan ning kene iki. Ombo. Lah, pemandangane koyo ngene iki. Wanteng soro dalane. Dalan yang rene enak, ndak soro, ndak teril-terilan, ndak. Dalannya, ya masih ndak duduk dalan aspalan. Dalannya makadam, makadam cukup lah. Pasir-pasiran, atos tapi. Sepeda metik, iso mrene. Jadi ndak usah wedi. Kanggo sing arek wedok-wedok, arek cibi-cibi, Korea-Korea, kepingin selfie-selfie, kayak ala-ala drama Korea, itu iso mrene. Daerahnya luas, ombo, kok ijo-ijoan kabeh wis. Lah, ning mburiku iki spot sing lumayan apik, Dulur. Nah, ono opene kolam renang cilik iki. Nah, kepingin lumban-lumban kene iso. Tapi ya bareng kebu engko. Eh, kepingin lumban kene iki. Lho, iki rek, kok ngene iki? Kate ndak seneng riko. Woy, ati seneng tok ning kene ilangno stres. Apa meneh sing seneng kece-kece ning kene iki? Oh, ambe kapal-kapalan kene, kece dolan, sakoncoan ya seneng lho ning kene iki. Ayo tak dudui. Ning kene ana panggon uyub. Ana wit-witan sing rada rindang ning kene iki. Sing rada krempel wit-witane. Enak digawe sampean-sampean sing nggo bontot. Nek biasane kan tak dudui ning daerah-daerah wisata cok nggo bontot. Soale wis akeh pedagang sing wis lengkap kaya ning Selo Kambang wingi iku. Tapi ini kini ada orang yang dodolan. Ada yang kebutuh ambil manuk kundul. Nah, ini kini gawa bontor lihat ini. Gawa rantang, gawa wadah sego, jangan-jangan, jangan lodeh, jangan manisa. Ambil dulur-dulur, ambil konco-konco. Enak ini kini ini. Iyuk. Ya, ambil pemandangan ini dulur. Mangan, buka buntelan, pandangan ini. Wah, ya. Wah, dijamin. Seneng-seneng hati ini kini ini. Mending awak ya iso sehat. Ning weteng ya iso luwe tok wis lek ning kene iki. Bukit Teletubbies iku ndak mung ning B29 tok, Dulur. Masih ning kene, ya ana Bukit Teletubbies. Tapi ya cilik-cilikan koyo ngono iku. Ya wis Bukit Teletubbies duduk gawe riko-riko, gawe anake ya. Anake sing cilik-cilik umur 2 tahun sampai 5 tahun kate playon-playon ning kene, kece-kece ning kene, ya seneng akeh bukit-bukite. Ning kene iki lek jereku akeh jublangan, Dulur. Jublangan iki
sing keisi banyu iki bekase bom-bome wong latihan wong tentara-tentara iku iku. Biasane dikae latihan ning kene. Bome wis lugure rene iki. Krana jeglong udan keisi banyu akhire ya wis dadi rawa-rawa ngene iki. Dadi rawa-rawa ning kene iki duduk teko sumber dulur. Dadi wis teko banyu udan. Dadi polahe jeglong mari di kantem bom-bome tentara-tentara latihan iku keisi banyu. Dadi wis dadi rawa ngene. Ya apa? Diculi iwak. Mburi iku langsung laut selatan, Rek. Oh, wis ketok isan. Nah, tapi menurutku lek pas wayahe latihan musim-musim latihan tembak iku, kowe aja meremer rene, Dulur. Dieling-eling, Dulur. Daerah iki daerah sing cedhek latihan tembak. Dadi lek penuh-penuh katim rene iki, ati-ati kuduan. Yo, takon-takon tonggo-tonggo dhisik wargane kene. Ana pemberitahuan latihan tembak opo ndak? Lek ndak ana dalan mrene wis. Tapi lek ana aja meremer wis. Kepin dadi bedel lari kowe iku. Lah, iki sing kolam renang cilik jereku mang iku. Lah iso lumba-lumba ning kene. Tapi ya bareng kebu. Iku kebune ana ning kono. Lah. Lek kepin kancan kebune kono. Nah, sepote ning kene iki ya akeh, Dulur. Ndak ning ndak mung ning kene tok. Sebelah kono ya ana sing luwih apian. Ayo, lek melu Cak Basman, tak ajak meruno. Delon rek, ya apa? Padang savana temen kan? Dadi lek dijeni padang savana aku percaya. Soale wis ombo ijo ngene iki. Padha mbene ning luar negeri rek. Saking ning luar negeri padang savana iku isine bison. Tapi lek ning kene isine kebo. Dadi padang savana iki lumajang temenan rek. Sayange rek, aku mlaku teko kono sampai kene iki. Don. Wis akeh sampah-sampah kok ngene iki. Kayak ngene iki. Dadi kesadarane masyarakat iku kurang. Arek-arek dolan-dolan mrene iku lek nggawa sampah, wis gowon balik meneng. Lek nyang tempat wisata iku, sing mbok gowo balik mule iku selain sampah sing mbok gowo teko omah, iku ya foto-foto ambek kenangan teko tempat wisata rek. Lho, kayak ngene iki. Reksona kelek-kelek ngene iki. Ya sing lek kelek-kelek ya ning omah rek, mosok kelek-kelek ning tempat wisata. Lho lha opo? Lek mari wis gowon balik meneng, aja ditinggal mrene. Ya kotor kabeh sih. Kesadaranmu iku kurang. Tawur awakmu iku. Wah, wis mulai akeh wong-wong teko iki, Dulur. Akeh sing ndelok pemandangan ini iki. Hanya wis rada mulai viral daerah kene iki. Padang savanae Kutha Lumajang. Lah. Ono are-are santui. Ya, ditakoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nun sewu, nun sewu. Pemain ning ndi, Mas? Ini Mas, Yoso Wilangun. Oh, Lumajang kene ae. Ya, oh iya. Siapa jenenge, Mas? Liko, Mas. Cak Basman. Dedi, Mas. Dedi. Gus. Bagus. Ado-ado mrene kepingin weruh apa Mas ning kene Mas? Weruh sing iku viral lho Mas, padang savana. Oh, padang savana. Weruh teko ndi sampean? Teko Facebook. Teko Facebook. Iya apa? Menurut sampean daerah kene iki sesuai ambek kekarepane sampean apa ndak? Sesuai. Sesuai ambek angen-angene sampean. Nah, menurut sampean ya daerah iki lek sesuai ambek angen-angene sampean. Menurut sampean iki enake disebut sebagai wisata apa iki? Wisata alam, wisata keluarga, apa wisata sing sepi-sepi enak gawe pacaran, Mas? Anu, Mas. Apa koyo wisata alam, Mas? Wisata alam, termasuk wisata alam. Tapi lek luwe di permak luwe api koyo. Oh, lek di permak didadekno dalan sing api, akses mlebu rene enak, luwe api, Mas. Oh, berarti itu tugasnya pemerintah ya, PR pemerintah. Lek menurut sampean-sampean Mas, apa enake fasilitas sing dionokno ning daerah kene Mas, supaya lebih terkenal meneng terus wong-wong akeh mrene Mas, tertarik mrene Mas. Ya duduk wong Lumajang tok sakjane. Wong-wong luar-luar kutha iku mrene tertarik iku cek dikeki apa enake. Ya menurutku ya ning kene iki gak iya apa koyo
prau apa kano mas, soalnya ngono kono rawa dawa kan kok, ono rawa mas, ini kono mas dawa, mulai itu kondi mas rawa ya? Mulai itu ke tempe mulai itu ke tempe, sampai yoso ombo ya? Ombo ya terus mas, apa meneng mas? Menurutku ya, daerah ini ini dinai kaya gubuk gajipung lho kano, iup-iup panas? Iya, kaya wong sing keluarga montot pas rene iku. Iya iya. Soale kan ndek kene iki tok sing panggen sing enak. Deh. Oh, mek sito iki tok sing yo Mas yo. Liyane panas kabeh. Heeh, yo ndak nyaman Mas lek panas. Heeh, anggaran dire iku gasebo iku. Enggak sebo ambek wong dodol-dodolan ngono kan iso mulai merene Mas yo. Mulai rame. Iso digawe apa jenenge penghasilan masyarakat sekitar gini yo. Terus Mas. Terus lek jaraku yo dalane diambakno wis soalé akses mrene ku rodok soro ya. Oh, dalan mrene iki. Terus, oh. Terus dikai apa ya koyo anu playground kaya arek-arek cilik-cilik. Oh, anu dolenan-dolenan arek cilik iku. Kan lek karo kaya ngono pemerintah kan ndak soro apa gabung ngambil desa barang kan ndak soro mentale sak wulanan. Oh, sak wulan beres ya. Iya. Tapi pokok niat. Pokok niat. Iya. Dadi to lur. Lumajang iki sakjane wis duwe sumber daya sing mumpuni. Sumber daya wis akeh to, Lur. Mulai teko pasir, terus keindahan alam, ya dudune kene tok, ning pojok-pojok seluruh penjuru Lumajang iku akeh tempat-tempat wisata sing kena dikunjungi. Cuman durung dieksplorasi, durung difasilitasi dengan baik dan benar. Perlu banyak pembenahan teko pemerintah iki. Mulai teko fasilitasi jika ya atraksi sing apik ya tambah maju percaya aku. Sakjane yo ya, daerah Lumajang iki ndak ado ambek padang savanae Lombok iku. Ya wis antara 11-12 sing ngene kuwi Mas. Dadi wis dulur-dulur ya apa? Wis mirip ambek 13. Wah, 14. Piko? Oh, 17-12 kan. Wah, gak ado teman. Ya. Lumajang. Wis ngene iku dulur. Sakjane wis penduduk Lumajang iki wis kepingin daerah itu meningkat dikenal ambek kutha-kutha liyane dadi wis digawe pemasukan penghasilan pajak daerah pisan dadi wis saranku nyang kanca-kanca kene-kene iki ayo wis padha-padha bangun bareng-bareng ya terus pesenku situ lek mrene yang tempat wisata ojo nggawa sampah dadi lek mule gowon balik mana yang sampah mang itu? Rene ini biasanya mulai gowi sampah mas. Malah tidak gowi panganan, gowi sampah mulai nih. Kau kan tidak gowi panganan nih. Tidak gowi popo nih nih gue budale, iya. Terus mulai nih gowi sampah. Gowi sampah sampah nih konon nih kini sama nusungi mulai. Pokoknya pagi-pagi sih ngang tak anuin menggowon nih mulai nih sampah mas. Ini nih kira lelaki idaman gitu, jomblo-jomblo idaman nih. Tutu tukang rombengan loh rek. Jomblo idaman nih nih, ya apa mas? Kepin anu Desi Arno nomor HP ini Instagramnya apa mas? At apa ini Instagramnya? Windy Nurheliko wah itu Windy Nurheliko Nurheliko masih? Dedi Hidayat 12 Dedi Hidayat 12 masih? Bagusku 09 Bagusku 09 ya tadi sing jemblowati jemblowati telon pantengono wajahnya mas-mas ini ya wes rikat-rikat rajin-rajin sampai nih daerah wisata digawe mulai sampah-sampah pemenang nih umai kamare tak jamin wes resik dulu resik sampai dono apa-apa nih salam Lumajang eksotik pol oke dulur sampean tak dudu ya dalane mlebune yang padang savana iku lek sing ndak tahu ya ndak ngerti dalane rada rumit ya iki rene iki iki ning dalan sing jenenge jalur lintas selatan ya ah riko liwat iki engko ana tandae iki ya jalan pesisir pantai selatan Translok Pandanwangi Tempe mlaku rono dulur ya iki delon ah ser iki dalane. Nah, iku liwate liwat kuno, dulur. Ana dalan iki srot rono. Ya. Iku. Dadi riko jauh sampai ke sasar. Engko kebablas ke sasar yo ndak tutup sampe nyang padang savana kene. Nah, iku tutno wis, guys.
Nah, iki ono wong-wong kate budal kerja nyambut gawe. Turno wis ya. Iku engko lek riko terus engko sesuai dalan sing mang tak duduhi. Riko tutup wis nyambat dan sapana. Lumajang.